Mekaten. Sing sapa ora gelem nungkul marang panguwasane Koko Prabu mesti cilik dikunjara gedene tigas janggane minangka sesaji anggone manembah Sang Hyang Bathara Rudra. Piye? Kula namung matundika dawuh timbalan paduka Kanjeng Sinuwun, jer kula namung abdi dalem menapa dawuh timbalan dalem kula nderek. Nah, aku ingkang pinartoya bareng-bareng lawan panjenengane Koko Prabu Dimbaka. Mula aku pinartoya bebarengan Koko Prabu amarga kowe ora perlu ganggam, kowe ora perlu wang-wang, kowe ora perlu sumelang. Anggonku pinartoya merga ora ana wong kang bisa ngasorake daya katiasanku wong loro. Iya. Lan iki perlu tak andharake marang kowe. Kowe kudu ngerti aku apa dene Koko Prabu Dimbaka kuwi bebasan kali sing lara ora kena ing pati. Sebabe aku pancen tunggal sapeguron. Mekaten yo. Aku mbiyen meguru ana ing pertapan Utwaca Katirta. Aku diparingi pangandika. Menawa aku lawan Koko Prabu Dimbaka ora kena pisah. Sebabe yen aku kok nganti cilik lara, gedhe mati ning Koko Prabu Dimbaka isih urip, aku kesawaban aku mesti bakal urip meneh. Kosok baline yen Koko Prabu Dimbaka ingkang cilik lara tumekaning pati, waton aku isih urip, mesti Koko Prabu Dimbaka bakal urip meneh. Mula kowe ora perlu sumelang, kowe ora perlu kuwatir. Iki mengko kabeh ratu ing Nuswantara mesti bakal nungkul marang panguwasane Koko Prabu. Piye? Menawi mekaten nderek bingah rasing manah kula, kesugihanku bakal mundhak. Amarga ratu-ratu kuwi mesti bakal ngaturi glondong pengareng-areng. Mekaten. Togok, Den. Aku njaluk pamrayogamu, Gog. Nggih. Kira-kira iki mengko aku oleh gawe apa ora? Nggih. Mbak, kula nggenipun matur dos pundi? Lho, matur apa anane? Mrika ingkang tok ngawrat-awrati manah kula. Sebabe adate mrika yen kula matur apa anane, mrika kula lajeng dipun sengiti. Ning upami kula matur sing nyenengke ati, najan mrika tundhane ming goroh, mrika kala-kala tok malah dipun caketi. Lho karepmu iki kepiye? Lah nggih ngaten mrika. Wis jamane wis tekan, wong jujur niku malah kojur, ning nek wong sing keparat niku malah munggah pangkat. Dadi anane niku matur nggih ABS. Karepe asal bapak senang ngoten mawon. Dadi sing ala kula tutupi, sing apik kula aturke. Ora, kowe matura sing cetha. Panjenengan sampun giri-giri bingah-bingah yen dereng wonten kanyatanipun. Aja nyepelekke negara Ngamarta, nyepelekke negara Ndarawati, nyepelekke negara Mandura. Sebabe kok lha menika. Cobi lakon menapa dalange sinten sing tau nglakokke kok Mandura dilurugi dening Parangmuka. Dereng nate wonten. Sebabe do wedi karo Prabu Baladewa. Lah semantun ugi negari Ndarawati. Janji teka nang negara Ndarawati tumindak ingkang ora becik niku mesti baline ming bali jeneng. Apa maneh negara Ngamarta, papane wong Pandhawa, wong suci kinasihan dewa. Niku gedhe walate, mila panjenengan ngatos-atos. Ora nggugu karo cangkemmu. Nah, tekan gone bareng jamu, tekan gone matur apa anane. Kowe iki rasa werna-werna. Pokoke matur apa anane, nggih mugi-mugi menang ngono wae. Wong kowe ya trigis kok. Lho menang mengkone terus ratu-ratu udah teluk ngaturke glondong pengarem-arem. Apa? Glondong pengarem-arem. Mbok kowe iki nek ora ngerti basa iki aja tok ngrusak basa.
tekan gone sing ora ngerti njur niru anggepe bener. Apa ta? Glondong pengareng-areng, ora pengarem-arem. Lah karepe kok glondong pengareng-areng? Glondong kuwi tegese kayu wutuhan, kuwi minangka dadi atur tekan gone nek wis konjuk, lah nek ratune seneng kayu wutuhan kuwi kena nggo saka utawa kena nggo pilar. Ning ora seneng kayune dobong dadi areng. Mulane glondong pengareng-areng, ora glondong pengarem-arem. Oh, dadi kuwi ta? Mulane nek basa ki sing cetha, apa meneh ke wong tuwa, nek kira-kira ora ngerti tegese keduwung aja omong. Oh, nggih. Oh, saiki akeh banget wong omong-omongan ora mapan kok. Dong-dong aku ya tok krungu sing kaya ngono kuwi mau. Arep guyu kok ndandare kepiye ora guyu wong nang kuping keri. Dateng sedaya para pamirsa. Rumangsane bener ya? Heeh. Pamirsa ki ora ngerti nek kuping, dadi dateng sedaya para kuping ngono kuwi. Ah iya, pancen saiki wulangan Jawa ki kudune sing cetha dadi do ngerti karepe. Nah, Bapak Camat ingkang kula mulyakaken. Wong isih urip dimulyakake. Kula aturi ingkang anteng sawetawis, Bapak Lurah badhe paring sambutan, ayo. Kabeh do ngadeg kan nampa utangan kok. Anggarang kala-kala kaya ngono. Lah banjur saiki wis ana pekabarane apa durung? Yen to wong-wong saka negara Ndarawati, Mandura lan Ngamarta niat nungkul marang panguwasan negara Giribraja. Kados kok dereng wonten sisik melik ing mekaten. Lah, yen pancen ora ana sisik melik sing mengkono, tinimbang ngenteni kapan kelakone. Saiki ketapno kabeh para wajaba gawan saka negara Giribraja. Nggih. Pilih ingkang kira-kira mengko kena tak arep-arep maju peperangan tanding jitus. Liripun siji mungsuhe 100. Nggih. Keparingipun paduka kados pundi? Aku dhewe kang bakal mandhegani. Derena tindakku tak lebonane negara Ndarawati utawa negara Mandura tak petone kaya apa do kadasane wong-wong kuno. Suwawi kula dherekaken.
regata ingkang dwaja lelayu sepi sawiring aku ngirit wadyabala saka Giribraja bakal mancing ing praja Ndarawati iki ana pawongan metokake laguku brengose sekepel sisih mripate menteleng kowe sapa aja ngalang-alangi lakuning para wadya saka Giribraja kowe takon marang aku yo Rayi Dalem Ndarawati Satya Lisan Pura Harya Setyaki kowe sapa warangka dalem saka ing Giribraja sapa aranmu Patih Sarawindarda dina iki kowe ngaku Rayi Dalem Ndarawati tumeka ana ing pesanggrahan Deder Muluk ateges kowe wis bakal asrah bongkoan lek nomripatmu jerengen gobokmu ora ana critane negara Ndarawati bakal nungkul marang Prabu Jarasandha lho tekamu rene arep apa dina iki kowe minggato aja kesuwen mapan ana ing kene yen pancen ratu gustimu bakal nungkulake praja Ndarawati yen bisa nglangkai bangkeku lakon babuh arep apa keparat padha wae kowe nantang perkara dasar wani arep apa yo kumawani nantang warangka dalem Giribraja maragake ubalen japa mantramu wateken sastra jendramu iki marganing bating
ora apa-apa.
Samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ingat sepi pambuka ning warana talen saking layap liya ping pecating sumpeno sumusuping rasa jati ladalah ora ngira babar pisan pancen nyata ature Togog lan Sarawita iki mau pepatihku ketemu barisan saka Ndarawati bebarengan kelawan saka Mandura nyawiji bakal nundung aku saka ing pesanggrahan Deder Muluk keparat reca manik jatining alam kang tinuding jagat iye yo kejobaku dhewe ora ana kang bakal bisa ngasorake kekuatan Ndarawati lan Mandura Wadyabala wenana dalan tak tandhane kaya apa wong Ndarawati lan wong Mandura dandan makutha sira wang-wang majoro-joro kya bedang serati buta kya bedang serati buta katon sira wang-wang latalah ana wong pawakane bungkik mlinteng kowe sapa kowe kowe takon marang aku yo Rayi Dalem Ndarawati Satrolesan Pura Haryostyaki kowe sapa aku minangka bau kanan kiringe Koko Prabu Jarasandha Prabu Hamsaraja aranku ana wigati apa kowe ngirit Wadyabala arep gawe gendro ing negara Ndarawati ora perlu kakehan pitakon dina iki manuta nata Ndarawati lan nata Mandura nungkul
marang panguasane Koko Prabu Jarasandha yen isih kepengin dawa umure. Umbar-umbaran wicaramu kowe kepengin bakal nungkulake Praja Ndarawati. Yo, yen negara Ndarawati isih ana Harya Setyaki ora bakal kelakon penjangkamu. Babu arep apa? Yen ngono kowe lumuh deman. Sagendingmu tak ladeni. Katokno kabeh kabisanmu. Ayo kantaran bau lumawan aku. Apane? Mau kok ketokele gemrubuk njur macet klakep. Kaya ngempidak orang-orang. Hah? Kaya kepidak orang-orang. Wong ngomong kok diwalik kaya orang-orang kepidak. Kepidak orang-orang ora apa-apa, paling-paling mingkeri. Iki ayo wis. Ora ndaraturku tekan gone kaya ngono piye? Ayo ora nganti sak pembanyon. Mati aku kok dereng kok. Mati aku kok dereng. Mati aku dereng. Keparat wong sambat kok diwangsuli iki piye? Aku ki sambat lha nggih. Malah diwangsuli. Lah panjenengan ngendika mati aku kok dereng ngoten kok. Togok, Dun, aku tak takon, nggih.
Sing jenenge Setyaki kuwi menungsa lumrah apa setan kemenungsan? Lah sebabipun wonge mono cilik tandang grayange cukat rengginas trampil. Tak antem menderes bareng dhewene malas ngantem kaya pendel waja tiba mustaka. Aku ora weruh apa-apa kok. Ah mriko wau ngajeng kula matur dos pundi yen panjenengan tanpa penimbang ingkang mapan mlebu negara Ndarawati kaya ngeterke nyawa. Nah, samangkya kedadipun penggalih. Pengajeng-ajeng kula sampun ngantos panjenengan menika pinanggih. Kalian Bathara Kresna utawi wadyabalanipun. Durumuhun kula menika cangkeme. Kowe iki le matur le merna-werna mbok ya tembung samangkya barang kuwi iki basa tembang. Basa tembang ki aja nggo omong-omongan ora kepenak. Samangkya pinanggiya rumuhun. Anggepe kaya pinter sastra ngono. Sastra dimejah. Wandamu. Wah. Piye, Gok? Setyaki menika wah ngen kula badhe matur malah angel. Angele dianggep wujude cilik ning nyatane bobote ora umum. Kuwi sapa, Gok? Setyaki menika. Lah ya kuwi sapa? Nah, panjenengan dereng prisa ta? Mulane aku takon. Nah, Setyaki menika anakipun ibunipun. Lah iya tekse. Nah. Mila lajeng Setyaki menika anakipun ibunipun amargi ibunipun gandeng kanan bapakipun. Mapane ono ndi? Ha, mapanipun wonten kasatriyan ngendi? Lesanpura. Lesanpura. Kuwi apane Bathara Kresna? Menika taksih kadangipun Nem. Adine Bathara Kresna nggih. Lho. Lah kok ampuh temen. Jare kuwi wong Lesanpura kok adine Bathara Kresna ki piye? Lah, mila kedap priksa dhateng sejarah. Jane menika pancen putranipun Prabu Basudewa, ngaten. Ning nalika lair dampit. Rening adinipun Prabu Basudewa ora duwe anak lanang, mula Setyaki diaku dadi anake lanang. Ingkang ngagem menika ingkang saking Lesanpura, Setyajit, njur bayine jenenge Setyaki. Oh, ning jane kuwi adine Bathara Kresna. Wah. Lah kok ampuh temen nggih. Ning yen aku kalah semene ngisi-sini kok. Peda apa aku pinartaya dening Koko Prabu Jarasandha. Lah inggih. Ing mekaten nyumanggaaken. Wis kowe ora perlu kakan wicara. Percaya Setyaki. Menapa? Menika menapa? Siung Kencana. Dhewene durung ngerti ampuh siung kencanaku. Dhewene ketahuan siung Kencana mesti bakal ora njaluk banyu, mati sepisanan. Iya, mugi-mugi cocok kalian kanyatanipun mangke. Ning panjenengan sampun giri-giri rumangsa seneng. Sebabe siung Kencana menika le ampuh ora wonten ngrika-ngrika. Ning urung karwanan wonten papan mriki. Kurang-kurang bejane malah siung mangke copot malah nggo kalungan. Kowe iki omong-omongan lho, kowe saiki ngono to. Akeh bocah do nganggo kalung untu to. Kowe iki ora saka kandhe wae. Ora wae ya men omong-omongan kok. Boleh diwacai wae. Ngapa gelut po? Anggepe iki kok ya. Kok nantang gelut. Wis mundur kok. Nggih. Monggo kemawon. Mugi-mugi kemawon paringana jembar papane padang dalane. Malah mujeke ala. Nggih mboten ngaten panjenengan menika ya nek diaturi apa-apa ora tau kok sing jeneng gugu. Setyaki, ana paran. Semene do kajasanmu. Sing kere sih tangi apa kang krasa tak mano. Aja sambat kanyo.
ketaman piandelku siung kencana iki marganing patimu. Lakoni hayo aja kok ganduli tak patenani mangke rumiyin paman keparenga kula matur paman arep matur apa aja kok alang-alangi bareng mati tak lakoni mangke rumiyin paman kula aturi lenggah rumiyin kula aturi nampi atur kula paman arep matur apa Setyaka Dewa kok lajeng kula ingkang ningali kemawon mboten tega dhateng kawontenanipun Paman Arya Pungsal dipun getak kontal, pungsal wangsul dipun getak kontal. Kula ingkang boten tega, Paman. Ora tega kenang apa? Badhe dipun sawang saking Jawi wetah ning sinten ngertos semahe remuk nglebetipun. Aku ora bakal ngedap watak watune Sejaki yen maju perang nganti ngaku kalah trima mati. Mangke rumiyin. Ning kula aturi menggalih, Paman. Monggo lenggah rumiyin. Piye? Panjenenganipun Paman Arya kaliyan kula menika namung nampi dawuh biyantu dhateng panjenenganipun Wa Prabu Baladewa. Nyatanipun pambiyantu ingkang sampun dipun aturaken panjenenganipun Paman Arya ing semu repot. Sing repot apa? Ora mangke rumiyin to. Kula ingkang boten tega. Lah samangke dipun konduraken wonten astanipun Wa Prabu Baladewa. Kados pundi? Paman Arya kula aturi ngaso sawetawis. Mangke menawi sampun aso napasipun nembe majem malih kula rila. Kula mboten tega wong salwangsul Paman Arya dawah. Yen aku mundur kabeh Purwadya ngarani menawa aku kalah. Ora ana lakone Setyaki maju perang kalah. Moh. Mboten. Mangke kula ingkang sanjang. Para punggawa gawan kana negara Mandura lan Ndarawati. Kula. Paman Arya tak ateng ngaso sawetara anggone Pancakara wis wiwit mau. Dadi iki ora kalah ning ngaso. Oh, nggih, ngaso. Nah, sampun menika sampun ngaso, mboten wonten ing mestani panjenenganipun kawon. Wah, nek ngaso gelem kalah mbah mati lakoni. Setyaki kalah. Pancen Paman Arya ki yo kebangetan kok. Angger kalah ngono ki, iki kena diucapake tinimbang manglung keduwung putung lah ya iki. Pancen sesumbare Paman Arya wiwit biyen kaya ngono. Tinimbang kalah alung mati. Mula ana tetembungan tinimbang manglung keduwung putung. Ayo ora maidone jane ya kalah tenan. Ning arep matur kepiye meneh? Sing kalah sapa? Upami panjenenganipun Paman Arya menika astu kalah kabeh. Nah, mangke rak mboten wonten pedaipun apa duka mbiyantu. Lah menika kersanipun Wa Prabu Baladewa. Ingkang kawon mengsaipun. Oh, tak arani aku moh kalah.